Niku sedaya diperjuangne demi jamaah, demi santri. Mugi-mugi nyaman. Sepanjenengan beberapa waktu sering kula aturi, Pak, Bu, Mas, Mbak, niat niku penting, niat niku ruhul amal. Jadi sing patang golongan niku wau adalah ahli surga. Sing patang golongan sitoke sak grup iki ahli neraka. Ya iki awake dhewe sinau tipis-tipis karo engko ning omah ngaca. Aku mlebu patang golongan sing potongan surga apa patang golongan potongan neraka. Nah, sing pertama wong sing mlebu golongan ahli surga. 4 yang pertama. Yakni yang pertama adalah wajhun malihun. Orang yang berwajah manis utawa wong sing murah senyum. Jenengan niku nek pengen mlebu surga poh langsung mesem kabeh. Iki ya wong anyel nek. Mang mrowengut barang ini kok ya mesem kabeh. Wong kuwi nek pengen mlebu golongane wong ahli surga, ket mulai metu kok omah utawa melek kae lho tangi turu kae. Ya aja becodong ae. Bencureng mlecur rai nglumpuk ning cangkem. Iki mek maca wajhun malihun, duwe wajahe sing manis. Wong pancen kodrate nek kei Gusti Allah ya ngono kuwi irungmu mlesek ya wis pancen gawan kok kono lho, Pak. Arep diedit piye? Ngono lho. Arep diedit piye? Wis ora usah kaken dipermak, kaken di apa-apa kuwi wis ora usah kaken kuwi. Tapi minimal mulakno enek to wong iki ketarane ireng tapi wajhun malihun, wajahe manis, nyenengne. Ana kalane wong iki ya ora patek bagus, ora patek ganteng. Pomo dipoling. Wong iki ganteng apa ayu apa ora? Elek. Tapi nyenengne. Wajhun malihun, enek wong iki wong ganteng apa ayu iki? Oh, ayu, ganteng. Tapi kemancal. Ternyata dengan kita itu wajahnya menarik, wajahnya manis, kita mendapatkan satu potensi masuk ke dalam golongannya ahli surga.